Kadang Dalang Sena Balasena lan kadang PWKS sing papan pundi kemawon iki katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan kaping 104 104 mau nok iya yang 104 iki mugi-mugi kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung para pamong praja bapa lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun meranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Ya. Mboten kasupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan muring wimbo supaket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi kalurahan Karangasem wimbo santosa Wimbuh Reja Mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya mak apik gene kowe iso ndonga. Isa ya. Ngarang ya dewanging mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku kuwi. Medeni mak mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iki rambute dawa e. Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya mak saiki mong kari seneng-senenge seneng-seneng kepiye iya seneng-seneng apa jenenge caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-seneng no iya karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung oh ya sing ana HP sik wae iki ana saka kose iki niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih Om kok meng kowe sing disawer ha ya aku sing kudu disawer kudune iki aku kena dienggo dolan dienggo sangu dienggo golek singkong tembange sing Mas Gading saged maun wah aku iki kon nyanyi nduk iki nduk ya ora apa-apa 200.000 lho Mak lumayan kuwi iya saka sapa saking Mas Adi Juragan Tahu oh saka Mas Adi nggih matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki terus ana apa meneh ya oh iki ana iki bismillah sukses le wo mbokku jebul kleru sik nah iki sugeng dalu Mas badhe request tembang Nyidam Sari sampun transfer 100.000 nggih matur sembah nuwun ingkang nembang sinten terserah Mas waduh mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora terus niki saking Mas Yusuf Jepang saka Jepang saka Jepang iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya umpama yen akeh banget lho iki Nduk iya ketoke meng 1000 mak meng rupiah ora apa-apa ora nggo sangu meneh nggo sangu nggo imbuh-imbuh iya ana meneh Mak iki ana sugeng dalu kepiye ora iki maksudnya iki WA-ne iki sugeng dalu Mas Gading kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang oh nggih tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman terus niki oh nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen apa aran bataku apa aran boto kuwi aransemen durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni mosok meng rebabe sing muni ya mengko kan ben di apa jenenge di aransemen ki karo Mbah Geter bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik iya komposer apa mak komposer kuwi tekek maksude iki ya kuwi iya terus arep diganti apa iki nyuwun diganti ayang-ayang ya mengko coba iso apa ora iki kudu ana notasine ana wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung dok monggo ayang-ayang krampul ora mak kuwi lak
bocah-bocahmu ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Ana meneh. Sugeng dalu Mas Dagading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-Goro. Oh nggih. Dari Mas Pen-Pen Diwangun Banyumas matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas, saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Oke banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Heeh. Oh, iki ana meneh iki. Sugeng dalu Mas Gading, sugeng dalu. Nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, maksud iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Pak nek karo Sibah. Siapa? Sibah. Kae iki Mbah D. Mbah D. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana Bupres iki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, caping gunung dhisik ben dibawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku melu ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksude tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane terjalma iki waca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Siraku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya? Dikasih nggih niki. Terus ndine iki, Mas. Tambah panjang umur. Minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih, saking Pak Siswa. Nggih, siap. Niki wau, mengki kula wacane melih, Pak. Kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh, no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mongko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datu-datu. Tak sumet malahan kowe tuan. Iya. Bawa caping gunung saking Mbak Lintang nggih, Mbak nggih. Nggih. Monggo di ngagemik, Mbak. Ampun mboten ngagemik, mboten krungu niki. Monggo. Nggih. Saderengipun selamat malam Mas. Selamat malam juga Mbak Lintang. Mbak Lintang napa, Dik? Dik mawon nggih. Dik. Lah biasane piye to ning WA ngono kae ora Dik to, Mas? Oh, Dik ya. Biasane ya ngono kae. Kowe ora ngerti wae. Lho, Bapak. Sapa momone ayah bunda njaluk kon ngampleng gundule mau. Bapake weruh lho
Mas. Nek biasane nek Bali sayang ngono ya Pak ya. Wah, iya no, sekarang yo ngerti dhewe. Iya, Pak. Digoleke nganu, apa proyektor, apa jenenge kae? Sing nggo pembesar gambar kae lho. Apa Mas? Apa jenenge? Petromak apa? Sing kae lho kotak kok disorotke terus metu gambare gede banget. Nah, ngono kae tak sambungke HP ku tak delokke le nganu panggil-panggilan iki apa. Padiake. Iya. Enggak bawa caping gundeng nggih, Mbak? Nggih. Nggih. Ayo ya Dik, odeng Dik lali Dik. Dik. Heeh. Penak Dik lho Mas nek Bali ya to. Penak Dik, heeh. Jan penak tenan heeh. Ora guyu tak? Ora. Monggo, Mbak. Monggo Dik, heeh kleru meneh aku. Bila saben bengi po? Iya. Oh, lah saben bengi. Saben bengi. Nyawang aku apa nyawang sapa? Nyang Mas Gading kok Mas. Nggih. Jenggleng ngono kuwi engko nek ana sing ndok kira-kira ndomblong ngono. Ngati-ati lho niki. Ngati-ati. Kula pun ditutup tawon ping 3 lho niki. Ora apa-apa mak berkah kuwi, heeh. Yang mana yang ditutup, Mas? Ada di wah banyak pokoknya ini. Ada 3 itu ada di iki Piye to jane? Empun nganu nggih. Jajare nggih, Dik. Digantos. Oh nggih. Omong karo Melih napa gesere? Manut jenengan pripun? Apun marem dereng. Walah ya kula cek kurang lek ngene iki, Mas. Lah iya lah. Ya nek gur ping 2 ki ya Kudune ping pira, Mas? tergantung kuwi. Tergantung ngono kuwi. Heeh. Dereng tak jengglengke kok sekedap. Iya. Pripun? Kok mboten ket wau-wau? Ah ya ngono. Ngono kuwi ya nganggo wektu. Alon-alon ya, Mas. Heeh, harus pelan-pelan nek kaya ngono kuwi ndak. Pelan. Karo dirasake. Nggih. Iya. Nggih niki pripun? Nggih. Digeser mawon, saniki digeser sinten niku? Mulai sing senengane rasan-rasan ki ya iki. Lah ya mau kok ya ngejaki rasan-rasan ae lho. Senengane kok rasan-rasan ki sing dirasani ki apa to jane iki? Sing dirasani aku jane iki krungu ya mung kira ora krungu wae nang kene iki. Nek mayang ki ya fokus mayang wae, ora rasa nok dirungokke. Lah wong krungu kok. Ayo arek ngopo? Mulane nek nyinden ki nyinden wae rasa rasan-rasan. Tak walik to. Lah penake rasan-rasan ki. Kan aku wis ngomong mbok tak melu, mulane kuwi aku oleh melu apa ora. Lah mbok mau dene. Mbok kono sing dene.
Ra ono nggone ning. Ih, jembar ngene kok. Wis rong. Wis. Nggih kula nggih Dik lho. Oh, ya ada, Dik. Dik sapa? Dik iye. Ayo, Mbak. Wis. Wis urung. Kula pisan mawon nggih pun tuwa soale, nggih. Mau jare Dik. Rasido. Ya. Geser-geser iki yo kancane rasan-rasan wingan iki. Ya ora apa-apa. Disambi rasan-rasan marake ngopo ya? Ora ngantuk. Apa? Lho, kae jare ben suwe. Apane sing ben suwe suwe iki? rasan-rasan ben ra krasa nek suwe ngono lho, Mas. Oh, larak ngono. Oh. Monggo. Tidak aku celak ngomong sing aneh-aneh kok. Ngeyup. Oh, alah nggih. Niku lho Mas, sing Enten niki napa? mboten ketinggal. Oh, nggih napa? Ingkang wonten inggil nyun pangapunten napa? Mandhap Nggih. kajenge sedaya Wis danten saged ketingal. Nggih, saged mirsani. Nggih. Engko ya gone cemedhut. Ya ora mak mengko kowe sing ngiringi sapa? Ayo wis. Jemblung ngono kae malah apik banget pisan. Iki nganggo parian lho, Nduk. Parian. Heeh, kudu nek parian iki wajib. Seko nek parian tak walik, seko sing pojok dhewe kae seko. Seko apa jenenge fosile warga laras iki. Seko pojok dhewe. Mbah. Mbah De. Piye? Parian nggih? Ya. Nggih. Aku nek wis diwangsuli njuk wedi aku ki sok-sok iki. Merinding aku. Iki parian kok, Mbak? Dereng to? Ampun to. Oh, iya. Weh, lah kepiye to ki? Ya. Ora krasa apa kepiye? Hah? Ora krasa ya. Karang ora rasan-rasan mau kok ya. Nah, nek kaya aku wis ora krasa apa-apa le. Nggih, maaf. Ayo. Ilah iki kok mana meneng bae iki kepiye to ki? Sikik mikir Jang. Apa ngono apa to apa ngono lho. Tuku bayem Heeh, tuku bayem. kok mampir pasar Depok. Oh, heeh. Ana ya kan ya. Terus Dusun Karangasem ngundang dalang pekok. Bah, mau yon. apik apa nek ngono kuwi? Apik apa? Apik. Apik apa nek kaya ngono kuwi? Apik. Medonnya gelut yo. Wani po. Mani bae. Wah, remet. Wah glundungke. Mau sak leyatot. Ah nek ngadeg jejer iki mung sawetengku dhewe iki jek. Ala ya dadi pas to sirahku. Heh? Iso jegluk nggon.
Ben wong atos kok karo aku. Ya wis, heeh. Jajare sapa ya kowe? Karepmu. Iki umpama aku kok kene mlumpat rono iki oleh ora to? Mlumpat tak gludhuke gludung medhun ngono kuwi trebok. Sia-sia aku arep nang bengi iki arep sia-sia aku. Sapa jajare iki? Gesere sinten mriko? Wah, Bu Wahyu nggih. Iki garwane nonton rawane. Adol apem. Apem? Apeme rada ana sing rada gosong apa ora? Oh, boys. Boys. Boys? Ana apa mau boys? Maksudnya api ngoten lho, nama Ah, iya, semringan, ah, semringan. Apa mau boys iki lho? Saya. Apeme apik ngono to. Nggih. Ning ra payu-payu. Lha adol ki nek ndi ora payu-payu ki. Pun mboten kathah sik seneng apem. Mugi warga Karang Asem tansah slamet rahayu. Amin. Jajare lagi mae, ayo mae. Kae kok mesam-mesem. Sapa sing mesam-mesem? Kuwi dalange. Sing biasa, Dalange. Aku apa? Ora ki. Mosok. Kowe ora percaya apa? Ra Ya wis padha ngene yo. karo guyang-guyu. Heeh. Mugi dusun Karang Asem tambah maju. Amin. Gesere lagi. Iki mbok-mbokane warga laras iki. Nek sing pojoke mau fosile. Nek sing iki mbok-mbokane. Iya. Mongko luwih tuwa Mbak Neti karo Mbak Wahyu lho timbang aku. Ora apa-apa. Lah kok iso? Kok iso? Ora apa-apa wis ora usah. To ora wangsulan to. Arep wangsulan ki wonge mayang dhewe je saiki iki. Aku ki ning kene 6 dhewe ya. 6 dhewe. Hok apa? Heeh. Wah. Umur pira? Umure 17 tahun. 17 tahun. Ya ampun, jebul isih enom to? Heeh, ya karo Lintang Kairo we enom aku. Wah. Hok apa? Heeh. Wih, lah kok lagi ngerti to aku. Aku Ayu Kairo. Percaya ra? Ya iso percaya. Ayu Kero. Percaya. Percaya ya kudu percaya ya. Iya. Percaya. Sito kan mari angel. Sito. Oh. Ya. Mangan brem. Ngopo Mbak Wahyu? Neng Bambang Lipuro. Kadoan Mas. Kadoan? Iya. Mangan brem. Heeh. Nyes rasane. Nyes. Yen Karang Asem. Ayem tentrem wargane. Amin. Sampun nggih. Nggih sampun. Matur nuwun. Sami-sami. Nyuwun sangu. Mboten enten. Pelit. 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 Sangu. Ora ono ya aku ora nggawa e. Sangu kuwi kari 4.000 e. Mosok disangoni 100.000 mbokku. Tak nggo kuliah tak entekke. Mumet aku njokan saiki. Jajare lagi. Wah nek iki bahaya balang wilah saron ora. Kok saged? Ora. Parian mawon nggih. Nggih parian mawon nggih. Bakuku mlempem. Mbakune mlempem. Mlempem, Mas. Wah, aku seneng sing rada mlempem-mlempem kaya ngono kuwi.
Terus apa mbakune mlempem? Mergo kudanan. Kudanan. Mlempem mergo kudanan. Ya yo ora payu. Ya, terus Kagem warga Karangasem. heeh. Mugi tambah kesehatan. Amin. Nggih yo sing sok rasan-rasan ki kudu dites iki ngene iki. Ping 3. Kok ping 3? Ora. Pisan wae ora apa-apa. Pisan. Yuk. Sik lah. Aduh padha Mbak Endah ya. Nah, wis ngono iki. Apane sing padha? Mbak Kone mau lho kok. Ya beda ah. Oh. Apa beda apa? Ya Temanggung karo Yojo beda apa? ya Aku ora ngerti kok. Sopo kae? Ayo Mbak Orisa. Waduh, kok mlempem. Waduh kok mlempem. Apane? Kuwi krupuke. Oh, kuwi krupuke. Mugi warga Karangasem. Heeh. Sehat-sehat awake. Amin. Amin. Padha karo kesehatane mau kae ajane mingane. Jajare meneh iki. Sing nek rasan-rasan ki saben dina kok rasan-rasan ki. Kaya ora entek topike iki kaya ora ono enteke iki lho. Ora. Parian ya. Iya no. Apa kon salto? Ana sing lonjong. Oi. Apaan tuh? Kuning warnane. Nek kuning ki ya aku sok nemoni neng kali iki sok nemoni. Iki lho. Oh, larang. Apa gedang? Gedang. Heeh. Warga Karangasem Ponjong. Heeh. Mugi bagya mulya ayem tentrem gemah ripah lancar rezekine. Amin. Komplit nek iki, Nduk. Iya, Mak. Mengko sing kari dhewe iki sing ora kebagian. Kowe lah, iki Dik Lintang ki pintene ora jamak kok. Iya, kudune iso. Iso padake. Ora kaya aku mbiyen sekolah bolos wae. Nek njaluk sangu semangat. Pamit mangkat sekolah menggoke warung. Nek ora menggok kose kancane terus turu. Iya, saiki lak ora kaya ngono. Meh. Saiki meh luwih parah malahan ketoke, Man. Iya, aja, Mak. Ora. Monggo, Dik. Niki kula nggih, Mas. Nggih, lajeng sinten melih. Wow kok. Nggih, mosok sing ngempul, lek mboten mungkin. Merem-merem. Merem-merem. Heeh. Ngopo kuwi? Turu, Mas. Oh, lah iya. Karo dikeloni. Wait. Sing ngeloni napa, Pak? Kelone guling, Mas. Dikeloni kok dikeloni ro guling medeni banget. Warga Karangasem. Mugi kathah rezeki. Amin. Amin. Nggih. Nggih, sampun. Diteruskan lagi nganune bawane mau tekan ngendi mau ya? Tekan mriki. Oh, nggih. Diteruskan, kowe medeni rotokan. Wong macak ayu-ayu ini kok muni medeni lho. Lah ketok iki ya medeni ngono lho. Ya ora. Ya, ayo. Panas sudan aleng-aleng cabe
lho sing sisih tengen ki luwih dhisik sing kono keri kabeh sik maksud. Baleni pisan meneh. Nggon miso wacaping gunung kuwi mau. Diulangi 1 2 3 4 yuk. Miso wacaping gunung. Nah, ini justice. Iya. Yuk. Gesernya lagi. Oh iki mbok-mbokane iki. Ayo. Nanti. Wilah. Bawa kok arep nanti. Hah, bawa nanti? Ilah, pitek iki? Iki pitek iki? Lah bawa nanti. Lah mbuh, aku ya ora ngerti. Lah kepiye ta? Kok nembang? Heeh. Oh iya. Mana? Sing nyekar Mbak Lintang Kairo sekalian jumeneng nggih Mbak Lintang nggih, Dik. Nggih, Mas Gading. Nggih, Pak Dik, Mbak. Pak niki, Pak. Mboten Mbak Melih, Dik niki, Pak. Nggih. Nggih. Aja lali lah no, Mas. Ah, mboten kula niku. Karang nyok ketonto. Sugeng dalu pindho lah. Sugeng dalu. Nggih, pripun Dek niki iramane warga laras iki Jan enak Mas, jos tenan. Dapi buanter tenan. Mas, jan cemempeng ning kuping. Cemempeng ki apa, Jal? Apa ya Mas, kalau di Jawa Timur itu cumpleng ngano, apa ya Mas? Penak. Kepenak. Iya. Wah, kuwi romone seneng sing banter-banter berarti. Banter. Heeh. Nggih. Sampai ora nututi Mas. Wah, nggih. Gimana Mas Gading Pripun? kabarnya? Alhamdulillah menawi kula menika. Tadi belum salaman. Salaman Mas. dulu Aku nggih. Tadi dari Kediri gimana Mas Gading Nggih. kabarnya? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Iki orang rusuh. Lah iya iki jane nek apa to Mas sandinge iki? Wis rapopo ning kene, Bede? Ora penak Mas. Oh, toh. Aku kan kangen dari sana Dari Jawa. sono sampai ke sini Iya, kan. dari Jawa Tengah loh Mas. Ora pelayon ning iki weh. Ora pelayon iki pitek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bisa ketemu lagi sama Nggih, Mas bisa ketemu Gading. lagi. Waduh dikruyuk tawon aku jokan. Karang sing legi-legi nang kene terus tawone do moro. Manis ngono lho. Makanya aja manis-manis. Wis aku ki nek karang ket lahir ki wis biyen kruyuk semut aku ki lahir ki. Jano, aku yang gumen oh Mas. Kan. Piantun bagus kados jenengan. Asma Kinaria Jopo Mas Jopo, Gading. heeh. Bagus Berarti sekali loh namanya Mas bagus. Gading kalau Sopo? diartikan. Gading Pawukir. Gading Pawukir. Artine Artinya. ki wong pinter gini. Sing iso wong pinter. Alah. Ayo, Koyo ayo. loro ae. Ayo. Gading. Ga. Pasti ganteng. Jangan kandiani kok. Ganteng. Dua. Heeh. Apa tunjukan? Kok lali tuh jenenge Gading. Gading. Ding. Ding itu dingin. Dingin. Mas Gading kan dingin kalau di chat nggak mau bales. Iya. Duh gletak aku gur disenggol wae tiba lho aku ki karang yo. Dingin. Dingin. Gading. Iya toh kenapa Iya, Mas? heeh. Sampean ki lek tak chat Mas Gading balesnya iso pirang-pirang jam ngono. Weh, ora main pirang-pirang jam biasane. Pirang-pirang dino. Kalau aku lah nyapa. Ora tau buka WA soalnya. Oh, jarang. berarti ben dibales cepet ya apa sih tak VC wae ya Di Mas? langsung di VC langsung tak bales langsung tak angkat ngene iki langsungan. Gading. Ding, pa. Pa. Pandai dan Pahit. cerdas orangnya. Oh, tak kira paki pahit ngono kuwi. Pahit. Apa toh manis loh Mas. Nggih, kae sing nyaron pahit. Pa, wu. Wu. Wu itu bulan. Bulan, oh, bulan. Memandangmu seperti memandang bulan yang Waduh. sangat indah di pada malam hari ini Mas Gading. Aduh ya ampun. Aja semaput Mas. Aja semaput to. Aku arep semaput ning Rasido. Ora sah iri dengi tidak boleh. Lah yo, iri apa piye? Kir. Kir. Kan tadi wu sudah. Wu mau apa kir. bulan. Heeh, Wu ki bulan. Bulan. Bulan ki masih selalu sesandingan karo lintang. Wah, Jan. Ya tak balekke to. Ya. Langsung jedul mau ning ngene iki tanpa
Berarti kita itu sebenarnya tuh jodoh yang sangat serasi ya Mas ya. Buktinya loh. Umpama kapelan ngene iki kapel padahal ireng. kita tadi enggak janjian ya Mas. Enggak bajunya. janjian. Cocok ya. Cocok iki lho le kamera cerak banget iki lho. Ngono. Ah media kok nganti ngene iki. Biyen berarti orang tahu kayak dhewe ngene iki Mas. Heeh. Men zamane isih Facebook. Nek foto ngene iki lho. Ngono kae. Terus apa mau kir? Kir ini. Kir. Kira-kira Kira-kira. Mas Gading kapan ngelamar aku? Waduh. Tak jabutke akekku. Ora apa-apa nggo akek ya ora masalah kok. Enggak Mas, kira-kira kapan kita bisa bertemu lagi di job-job selanjutnya ngono lho Mas. Oh masih ada di tanggal. Tapi lek mau kayak mau ya ora apa-apa Mas. Iki lho akekku gua iki anyar lho iki. Wah baru itu? Oh baru nih. Ah bagus sekali. Le nyilih tapi. Nyilih kok dipamerke. Ora apa-apa, emang kita gleleng toh. Heeh. Bagus toh Mas? Bagus. Ya. Gading Pawukir. Gading Pawukir. C. Hah? C. Seno Saputra. C. Lek kuwi mau aku wis nganu Mas. Wis Wis ora apa? mikir ki jane Mas. Ya harusnya tuh Mas Gading ganti yang anu aku, yang mengartikan namaku. No. Oke. Lintang Kairo. Li. Lah jenenge iki terus piye, Joan? Lin. Lin. Oh, ding lali ya. Jana, li ki apa Mas? Iya, Lin. Lin. Lin ki. Kok Lin? Apa ya Lin Lin? apa Ya? Mas? Lin. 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 Lin iso apa ora? Lincak. Oh, tuh. Lindu kebanter. Lincah. Lincah. Lincah ki obah wae pokoknya. Terus Lin ki apa ya kira-kira ya? Ya itu tadi lincah. Iya, lincah. Heeh, terus Lintang. Tang ki Apa? Tang ki Tang ki lah kancane catut kae. Kuwi tang sing gawe nganu pedah motor ki lho Mas. Stang ya jenenge. Beda. Heeh. Tang apa ya kira-kira tang ya? Tang ki Apa? Tang ki tangannya halus sekali. Wah, masa coba sini tangannya. Iya, mana? oh lho. Halo, piye to? Do pengen toh. Ada nih kok. Nah, eling mati aku. Lintang. K. Kai wes. Kai. Kai iki apa ya? Angel banget nek kai iki. K. Apakah Mas Gading? Kangen sekali. Aduh, ya ampun kok kangen bareng. Oh, ora. Kudune aku ora semaput. Terus apa bar iki? Kairo. Ro wae ya. Iya. Romantis sekali. Wah, Jan. Aku ya ada Mas ya. Ngene kok. Terus apa meneh? Sudah. Wes to Lintang entek ya. Kairo. Heeh. Lah mbok tambahi apa, Mas? Apa ya arep tambahi Pawukir? Iya, nah. Ah ternyata dadi Jawa banget meneh. Lintang Kairo. Pawukir ngono. Lintang Pawukir. Apik ya nek ya. Apik Mas Jan sampai kaya fotone dhewe diedit ning ndi Wah. kuwi. Dadi Lah kok wah kepiye to aku iki wis dibangunke patung tekan New York barang lho aku. New York ono, terus Taiwan ono. Yang kita joget-joget itu pakai baju Dayak itu. Jan. Terus ono neng Jepang barang ono pisan. Wah. Borobudur. Ya itu antusias buat fans-fansnya kita Mas Gading. Didoakan ya Mas Gading. Semoga fans dari Lintang Pawukir dan
dari fansnya Mas Gading juga, fans warga Laras semuanya. Semoga sehat selalu, dimudahkan rezekinya, lancar juga rezekinya, sehat selalu, sukses selalu ke depannya, dan tetap mendukung kita ya Mas ya. Yang pasti itu Mas Gading. Yang pasti itu. Ya. Ya, terus sekarang mau ngapain ini? Lah mau ngapain, apa kita dolan aja ini yo? Yo. Ayo. Sopo sing arep genteni aku nyong? Kamu dolan aku taan. Ya, alhamdulillah Mas ini juga mboten lupa hari ini soan datang Karangasem. Karangasem. Dusun nep desa nggih. Desa Karangasem nggih. Ponjong Gunung Kidul. Ponjong Gunung Kidul, alhamdulillah. Semua warga melumpuk mriki lho Mas. Melumpuk. Kebek kali apa jenenge kebek apa lapangane? Kebak tekan mburi kae. Oke. Kae mburi dhewe kae. Kebek Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dan rame tenan, gayeng tenan malam ini ya. Mereti dusun Mas Sanes? Nggih. Bukan. Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Itu beda toh Mas sama? Beda. Oh, beda. Beda. Kalau yang sama? Kalau yang sama itu masa depan kita. Jangan song. Iso aku. Hah? Sing marahi sapa? Kuwi sik sirahe slewah kuwi. Nggih. Pokoknya didoakan yang terbaik buat semua warga Karangasem. Semoga sehat selalu nggih Bapak, pinaringan panjang yuswa, sing duwe utang gendang lunas utange. Sing dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Ingkang sampun sepo-sepo enggal-enggal minggah kaji nggih Bapak Ibu. Amin amin. Pokok barokah. Sapa mau arepe muni nganu mau? Ayo. Arep muni apa mau? Mbok mau krungu apa muni apa ngono lho Mas? Apa? Sing wis tua-tua gendang anu. Yo, terus apa lagi? Nggih, alhamdulillah ini tadi saya juga diderekaken Mas dari grup Laras Ganindra Jatilan. Nggih. Jan iki mau 4 mobil loh Mas. 4 mobil? Iya. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih nggih, khususipun kagem Om Fatah dan semua bapak-bapak ingkang sampun nderekaken kawula, matur suwun nggih Mas, Bapak nggih. Jan gayeng kok Mas. Hari ini kok iso ditutke aku. Nggih, sakniki terus. 4 mobil ki isine kebak apa ora? Kebak Mas. Kebak. Iya. Kira 4 mobil terus sak wong. Mboten. Nggih. Gimana Mas? Nggih, minangkani pamundutan Ada Dek Lintang pamundutan? niki. Nih tadi saya sing nyuwun muga nyawiji. nggih. Gimana Mas Gading? Nyuwun muga nyawiji wae digantos dadi ayang-ayang. Ayang-ayang. Nggih. Ayang-ayang terus niki lak wau kula maca niki mboten saged to. Nggih. Mang Cobi. Niki. Lah kok kayak ngene Mas tulisannya? Wah, lah dicoba dulu ya. Coba dulu. Ya. Yuk. Sik gatel Mas. Apa nih? Kupingku. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa. Nggih, laras nggih. Nggih. Kula Pak Siswa. Sepatu. Seputra budaya. Bedoyo lho ta ya Mas. Bedoyo. Aku iso maca lho Mas. Terus bawahe Bedoyo. Lihat apa ini ikut. Ikut. Apa ini Mas? Ucapkan. Ayo Mbak Yu dibantu toh Mas? Ucapkan lah, njaluk dibantu aku ya ora iso ki. Ikut ucapkan selamat hari ulang tahun Karangasem. Nah, kuwi. Kuwi nggon kono kuwi. Nggon kono kuwi. Seneng. Semoga. Oh, semoga. Semoga sedaya dikasih nasi. Apa iki Mas? Dikasih maju. Oh, maju. Majau. Semoga semua dikasih. Semoga sedaya dikasih maju. Maju. Bejane. Kok bejane? Semoga sing
Ah wis mbok wis yo. Niki pokoke Pak. Ora kena diwaca Mas tulisane Mas. Oh, oke. Mugi sedaya dikasih sehatan rezeki ingkang kathah bagya mulya. Amin, amin. Amin. Wis pokoke kuwi doa terbaik Mas. Nggih, niki terus minta lagu Podang Kuning kali Gubuk Asmara. Podang Kuning dan Gubuk Asmara. Nggih. Podang Kuning Gubuk Asmara wau teng HP enten sik nyuwun yen ing Tawang. Yen ing Tawang. Nggih, duet niku Duet. terus enten wau ayang-ayang wau duet ya. Oke. Juga disapa dari Bapak Budi. Bapak Heri, Bapak kok Heri. Pak Budi. Bapak Heri dari Bali. Nggih. Tadi dapat salam Mas Gading. Nggih, waalaikumsalam. Nggih. Terus niki yang dipinangkani yang mana dulu Mas Gading? Ingkang Podang Kuning napa Gubuk Asmara riyen niki? Nyemanggakan ingkang pundi? Butuh teman? Iya? Butuh teman? Iya enggak apa-apa. Oh, butuh teman kita Boleh. pilih. Mang milih, Dik, Mang pilih. Siapa ya, Mas? Sinten? Siapa Mbak Ayu, Mbak Oriza, nopo Mbak Agnes? Sinten? Mbak Orisa. Oh, nggih, Mbak Oh, Orisa. iya. Betul. Ayo Mbak Orisa. Yuk. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Dek Lintang. Alhamdulillah kita ketemu lagi ya. Iya. Mbak. Enggak sini lah. Kamu Oh, iya. jangan deket-deket Gading terus loh. Lalu apa toh? Ya itu anu gini loh. Apa Mbak? Apa iki Kono. Tremor. Wis Tremor. kono karep kowe kan kono. Loh kae. Apa? Cik? Grogi loh Mbak. Ya, Tremor grogi. Heeh. Lah iya wong cedek aku mesti bendino ngono lho, Mbak. Biasanya ki apa ya ora kaya ngono lho. rada Biasanya los piye? gitu lho, Los. los. Nek jajar Dek Lintang ki Dek kalau paling kayak aduh tekan lho Lah Dek. iya toh, jane ngopo lho, Mas? Deg-degan aku. Mergane apa toh? Sebab Sebabnya sebabnya apa? sebabnya iki aku ki nek dijajari karo apa jenenge cewek cantik kaya wis jan. Anu aurane iki langsung marake bergetar jiwa raga. Iso wae yo, Mas. Iso Heeh, wae. marake bergetar jiwa raga dan yang lain-lain. Jano. Karena ya isih anu Dek, masih muda ki ya kaya ngono Iya, kuwi. aku juga masih muda. Ah, iya, cocok. Cocok. Kamu ada rasa nggak sama Gading? Iya, ada no. Apa rasanya? Strawberry. Hah? Kok blueberry toh? Iya. Juga ada rasa, Oh, rasa iya. rasa cinta iya. dong, ya toh Mas. Ya, ini minangkani apa Dek? Minangkani Podang Kuning napa ajeng Gubuk Asmara? Kenapa Pak? Podang kuning. Podang Kuning biyen nggih. Derek penonton Derek kemawon. pokoknya Nggih. Langsung napa ngagem bawa? Aduh. Oh bawon ora langsung. Bawa nih nggih, Mas. Dek Lintang riyen apa kula riyen? Dek Lintang. Nggih, Dik Lintang sekno ya. Oh iya, nggih. Yang muda dulu. Nadian wujud temong peksi. Kandhane nek meng peksi ya kae iki ya. Apa? Peksi ki apa, Mak? Peksi ki tegese iki bird. Bird, Kuwi apa? Peksi ki burung. burung. Manuk ngono wae. Iya. Yuk diteruske.
Gregele kok iso kaya ngono kuwi ya, Nduk ya. Iya, Mak. Isih resik ya Isih suarane. resik banget. Beda karo sing wis tuwa. Eneng kaya apa ya? Aku Apa sing- Mbak? Aku sing kaya ngene wis tercemar kok ya suarane. Oh, mesti kuwi mambu-mambu. Mambu apa? Ora, kesel suarane Mas, tak mene. Kok to? Lagi kesel iki mambu mbakku. Oh, mbako. Ya wis ya ganti terus iki malah tekan ngendi-ngendi mengko ka. Masa menggon golek isi podang jenar iba bunga tiku nyanding bisa Bapakne sampun lanjut nggih, Mas. Nggih, lanjut no, mosok ya meng bawa tok. Pamundutan saking sinten to? Saking kula Pak Pak Siswa. Pak Siswa tadi, Nggih. Mbak. Pinangkane nggih Pak Siswa saking Bedoyo nggih. Bedoyo. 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 Yuk, Dik. Yuk. Nggih, sampun dipun pinangkani Pak Nggih, Siswa. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Matur Delita. nggih, matur sumanen, matur Nggih, sumanen matur. sangat Pak Siswa. Niku lho Mas Piantune. Beliaunya Nggih, Kang Bapak Siswa. Siswa, Pak Siswa. sugeng Nggih, dalu sampun Bapak. ya, Pak. Matur sembah nuwun, Pak. Niki tesih enten melih Napa, masuk Mas lagi Gadi? niki. Oh, ada yang baru. Nggih niki. Napa? Langsung kirim bukti transfer bulu. Alhamdulillah Nggih, saking dari Assalamualaikum, kula saking penggemar Mas Gading, Mbak Lintang. Saking Bekasi badhe nyuwun tembang Lintang Asmara. Mugi-mugi Desa Karangasem semakin jaya. Amin. Amin. Saking kula Sarino Bekasi. Nggih, ingkang nyekar Mbak Lintang duet kali Mas Gading. Oh nggih, siap. Nggih, Siap. Terus enten melih niki kedap. Niki titip sawer untuk Mas Gading nggih, Mas tuk tanggal tuk wayangan tanggal 7. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas ajeng nyuwun langgam yaning tawangan Lintang dibawani duet Mas Gading kali Mbak Lintang Kairo. Dipinangkani nggih Mas kangge obat sakit kula. Waduh, nggih, siap nggih dipun nggih, pinangkani. siap. Saking Mbah Miko penggemarmu di Gunung Kidul. Wah, siap matur sembah nuwun Mbah Miko niki. Laris dan sukses selalu Mas Gading, tetap rendah hati dan selalu jaga kesehatan. Nggih, siap matur sembah nuwun. Sampun transfer 200.000. Niku tambahane niku, Mbak. Oh, nggih, alhamdulillah nggih, Nggih. siap. Siap. Berarti hari ini jangan melumpuk ya, Mas. mlumpuk niki Anu, kathah niki jan tobat. pamundutane wau wonten. Kok jan tobat alhamdulillah, Ding. Nek mlumpuk pikiranku sing tobat ki jan iki. Wau wonten. Muga nyawiji diganti Ayang-ayang. ayang-ayang. Terus niki Enten wau Yen yen ing ing Tawang. Tawang. Terus kalih Enten Lintang Asmara. Nggih. Oh, nggih. Terus napa melih nggih? Wau tesih enten nganu, Napa? Nidam Sari. Nyidam Sari Mas Terus niki Gading. terserah sik nembang niki wau. Oh, nggih. Niki yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Ingkang tesih slendro-slendro mawon niki tesih slendro to. Oh, Sendro nggih. Nggih, tesih enten Gubuk Asmara niki. Gubuk Asmara. Nggih. Ajeng nyuwun Sinten kanca malih? mulih. Nggih, sinten malih Mas Gading? Mbak. Kok bupras to, Jan? Bala niku kangge penutupan mengke niku.
Gugong niku. Sinten rumiyin Mas Gading? Ajeng sinten nderek? Mbak Ayu, Ditunjuk mau Mbak Ayu nanti. nggih. Nggih mboten napa-napa Mbak Ayu nggih mboten napa. Mbak Ayu riyen mboten napa-napa. Nggih aku nek musuh karo Mbak Ayu ki jan wah tobat tenan aku. Napa Mas? Kuwi engko ngadeg ngono nyekel mek karo Sugeng Dalu. Lah wong yo kalem lho. Kan aku orangnya Lemah lembut. Lah, Ayo tambah. sini Mbak Ayu sini. Kira nggo spot. Ya nganggo monggo kanca-kanca nyuwun sepote. Kaya wong bingung. Selamat malam. Selamat malam Dek juga Nika. Mbak. Hah? Siapa? Linta. Mbak Linta. Kleru. Ya Allah, aku lupa, maaf ya. Iya nggak apa-apa. Iya. Hari ini kita kalem bertemu kalem ya Mbak ya. Jangan kayak apa ini gila dia bersatu gimana? Anu sebaya. Sebaya. Heeh. Mosok toh, tapi aku cilik ih. Hah? Aku cilik ih. Ya aku karang kegeden rumangsa. Enggak apa-apa ya. Iya. Kita sebaya. Mas Gading. Nggih. Nggih, wonten damel, Mas. Nggih menika apa to mau gubuk asmara. Mas Gading iki bae lek karo wong sing kalem ya kalem ngono ku ya ngomong ya. Nggih. Heeh, jan kalem. Kalem kok ya, Mas ya. Nggih, kula menika kalem. Nggih. Nggih, aku wis kaya Mbak Lintang ta. Sampun, nggih. Makasih. Mak kaya wong Medeni lenjeh ngono banget. lek kalem. Nggih, wonten dawuh, Mas. Wis ganti meneh to? Mau wis Mas Gading. Lah ketoke maido ya. Nek aku dipersis-persiske Mbak Lintang ki kaya maido ngono lho. Ndak apa-apa Mbak Ayu. Oh, jan iki nek ayu ki ya padha le ayu. Cantik. Cantik. Pinter we kurang piye. Iya. Body kurang piye. Oh, jalo. Oh. Semok tenan ya. Kurang piye aku segere kurang piye. Wow. Seger. Segerdu. Lah kok segerdu piye ta? Ya kan Awak iki lho, awak iki lho seger to. Lah Ora iya. kuru-kuru banget. Ora ketok tremimih banget ngono lho. ya dhewe lek bersatu ki kaya belimbok karo macange. Heeh. Heeh. Nanti Sugeng Dalu Mbak Ayu. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Ya aku mbok padake kae ngono. Ra trimo. Ya ora trimo to. Sakit hati. Cantik aku. Lah masa aku ya limbo wong aku cilik. Cangik. Heeh. Lah ya iki enome iki sik rada tuwa. Oh, ngono iya. Ya kek kon nembang apa aku, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Jin niki walaupun kula baleni ping 3. Ya mbok menawa aku dikon liyane. Ganti ngono ya Mbak ya bek menawa ganti ngono. Pak aku kon nyekeli mike ya ora apa-apa. Mik apa? Lek mikmu. Mik. Mik. Heeh. Pokon benakke kerise ya ora apa-apa. Wis kena iso dibenakke Tugas dhewe. aku tahu. Ya tak wakili nek awakmu pas ora mangkat lho lho. Nah, itu Kandhani. sama bojomu sendiri mana bojomu? Bojomu Bojonya. golek duit dhewe. Nah, ini tugasku ini yang benerin ini. Lho, nek pas awakmu ora mangkat ke aku sing benakke padake apa? Masa toh? Lho tenan. Tenan toh Mas? Ngapusi. Kuwi to ora ngilang-ilangke. Nek pas jarike ora kepeneran ke sing benakke sapa nek ra aku, Jajal. Ngapusi. Nek ora pas kae sing ngepaske sapa nek ra aku, Jajal. Ngono e kok ngilang-ilangke. Heeh. Ngono kok ngilang-ilangke. Ya, apa? Ya gek nembang ayo. Yo, Gubuk asmara Gek dipun sawere bawani. ayo. Dipun bawani nggih niki nggih. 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 Monggo Mbak Lintang. Nggih. Nggih.
Nyingkar nyingkur. Ayo meneh. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ki Mas Gading rungokno suaraku. Iya, coba. Ini ora rono karo Mbak Lintang Oh, tak rungokake. Ya. Iya. Tak rungokake. Ayu janan Mbak Ayu iki. Lingsem yen ke mutan. Piye? Oh, apik. Apik tenan. Oh, apik tenan ya. Apik tenan. Terima Kasih lho. Sama-sama. Dulu mah saya kamu ayu ya Mas Gading ya. Aku nek dialem sampean ki. Yuk. Ki engko nek dialem meneh iso glundung. Oh nek ro Dik Lintang wae ngalem ya ampun bagusnya cantike. Ya ya no. Ora aku kon Cocok kok aku soalnya. Lelampahan. Aku lek diguyu Bu Prasi seneng kok aku. Ampun guyu, Bu. Hati-hati Jangan lho, ampun neng guyu, guyune kae Bu. iki sok malati lho. Guyune iki sok malati lho. Kan bu. Alah, Hah? Jan. Piye? ora apa-apa, oh terus. Lah ya modele ngene iki kaya. Urli. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.